Iya Pak, tempur ini mek opo? Kata-kata hari ini Jul. Banyak beribu-ribu bintang, tapi hanya kamulah yang seorang. Anjay, selebene ndi le, Cuk? Alah ya. Moga Bah ya. Iya iya, nanti sapaan. Gula, makan. Jerik bobo. Terus akhirnya STM kayak celakaan nih. Oke guys, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama channel Dimas channel Joseng Jawa nih ya teman-teman. Pada kesempatan hari ini Selasa tanggal 28 bulan 4 2026 kita masih diberi kesehatan. Alhamdulillah. Oke guys, kita mau ngonten apa sing suwi ora kene lakukan yo. Terakhir sebelum puasa yo. Ya, terakhir sebelum puasa. Konten apa, Ndor? Biasa nah. Kita bakalan masak kembali, teman-teman. Setelah berbulan-bulan rongolan. Iya. Kita bakalan ngonten masak. Kita mau masak kepala manyung, guys. Yo, Jam. Infonya ini Lek Damis punya kepala manyung ya. Jadi kita pengen lah guys ngolah kepala manyungnya. Nah, Mati lampu. Kepala manyung di. Nang kulkas. Nanti cukup lah. Ya Allah, aku kalau aku gosong. Ya dipakai lah. Kenapa jebot di Kok kleru cukup. ora kepala manyung mah kepala lele ngono. Kepala sekolah. Kalau nggak pakai gede nggak cepat matang kok. Ngaruh ya. Kompor gede ya. Gede ya? Iya, orang matang kayak. Tenan. Kompor jos. Jos. Lebih jos. Dindes an. Baunya dicium di mana? Bas, kami paling penting mo ya. Paling penting lu umbah-umbah. Sing mesti kudu digowo ya. Kuwi lah, panci lah. Pancing gua. Ya kan mbok kuwi. Ya wis ya loro. Iki loro apa telu? Kan siji, nek iki loro. Iki loro mau. Kurang-kurang. Loro wae. Cilik. Ki kok gede mau mbok sesepi. Ya, Mbak. Kurang-kurang karek kowe. Lek nek kurang iki telu. Masuk keluar wong siji-siji. Yo. Iyalah. Yo wis masak kok. Ya ora apa-apa terserah. Ya. Gua buka loro malah cilik. Gak ketok walah dipleteng Iya, yo. bener kayak. Siaki ya. Kemur. Wis aja tekok nek karek siji. Yo kabeh gitu. Ojo. Iya, iya. Oke. Taruh sini dulu ini. Kita bawa wajan yang agak gede. Soalnya kan gede. Heeh. Iya, Bang. Wes guys, kita persiapan dulu mau ya. Oke lagi. Tak ngewangi toto. Oke guys, sudah ready nih persiapan kita masak hari ini loh. Manyungnya kepala nih loh. Nggo daiman. Oke, mandor lagi ringes di bagian dalam. Iya, Pak, tempur iki mek opo? Apa? Biar Pak tempur iki mek opo? Oke, mek apa? Biasa. Kok kamu di rumah? Ambil uang, Bos. Wih, anjay, bayaran Ora gede, gajian aku, bayaran gede. Urung. Hmm. Apa? Wes gembek bareng. Apa? Oh. Yalah ya. Iya. Dek bengi. Ki Ya. kok bengi budal leh. Oh ya Allah. Dandan apa leh? Dandan apa? Dan apa bos arem. Bos arem. Mending Ambil video bos. lah lo visar ku tuku. Enak ngono sejuta kenangan dan sejuta. Lah ya kok ngono ae. Ayatimu. Iso iki mek apa lah iki jene? Cukup duwe. Iya. Utak suwi ini ora irang. Panding. Mas aku. Habis dari mana kamu? Habis dandan lho. Ame cukup duit sih. Menyangoni mbokku. Lho, anake disangoni ya. Mbok
Buku. Lewat boe dikano anake. Bagus itu. Caranya Bajul karena dia tuh sungkan sama mantan istrinya ya, Jul. Iya, wis nganu dekne wis punya kehidupan baru. Oi, anjay lagi. Selebe, Jul. Selebe. Alah ya. Ciri khasnya Bajul ku ya sawen gitu. Apa? Amen iki. Kalau delok mandoro. Apa? Apa masak Apa masak, Melo? kok. Aku mari cek nganu iki, cek akeh urusan bos. Ngangger nganu free. Kok lah ya, kok kabar-kabar nek wis bar. Yo. Oke, baik pula. Weh, selebe kata-kata ke. Ende mundur kok, Cok, ben ketok ra inem. Kata-kata hari ini, Jul. Banyak beribu-ribu bintang, tapi hanya kamulah yang seorang. Anjay, selebe ini ndi, Cok? Alah ya. Jul. Wes guys, ayo kita lanjut yuk. Lanjut. Lanjut, guys. Semua orang punya kehidupan masing-masing. Kita lanjut dulu. Guys. Baru umroh. Iya, baru kok iki lho kok. Lah piye baru umroh anak-anak gak yang ngene Mama. Sing tak goleki saiki kurma. Kurma, kukur-kukur drijine nek tumane kok ajurangel golekane. Kukur-kukur drijine limo. Jane. Ora nek yo wis. Sing golek ya enek lah. Aku njaluk lombok, Mas. Lombok pojok setan. Karep. Iki cek yo. Yo. Ini iki Campur abang ijo mau. telepon. Halo. Prajak. Oke. Iya, ijo. Ya sudah ae. Campur. Podo hargane, Mas. Wis tok. Podo. Tambah lemu saiki. Mosok. Mosok, Mas. Aku gak ya. Tambah lemu ini. Nah, wis sak macet yo. Wes. Wis yo. Bembang. Bisa rele aku tak delok mau lho screenshot aku. Iki mandor biasa, guys. Wes nyimpen resep. Kondi mau resep, Bang? Google. Go nganu. Ngenyek kok Google jerimu. TikTok ya. Ada kok TikTok aja. Nah ndi? Kok Lampung kok kondi. Bawang merah. Sak promo. Bawang merah kayak piro 6. Ada 6. Lah piro? 2000 sak. Piro ngono sak Yo. kurang emu. Mosok kurang. Sak 6 sak piro delok lho. Yo. Piro? Piro nih? 2000 iki. 2000. Tambah ini ya, Mas, masa amono. Sampai 6 neh. Iya. Iki cek yo. Bang kita setak yo. Yo. Iki apa sing ndi? Kating wi enak wi. Enak kating. Enak. Enak kating lah kok. Kating wi kakak tingkat. Mosok kating. Punya guys. Kunyit udah Ya. Jahe, belum. jahe setok. Enak. Kemiri wis, Kemiri wes. tumbar. Tumbar rong. Hah? Urung. Karo tumbar, Mas. Oke. Lah sing Bubuk ora apa. bubuk ora apa? Bubuk. Iya. Sapi ra? Siji ae mau siji. Siji. Oh, tumbar, cabai merah, cabai rawit, daun salam. Daun salam. Gak duwe. Oke. Daun salam. Lengkuas apa mau? Laos. Las wes mau. Mosok wis. Wes mau. Wes, laos wes. Uruyah wes. Kaldu jamur yo apa, Cok? Kaldu jamur bedone. Apa kaldu jamur iki? Kalah nih. Enak, Mas. Yo. Kok bahaya nih kaldu jamur loro apa siji? Lah ku pira? Siji ae lah loro men lho. Gula wes, Jak. Gula wes. Lada wes. Santen. Santen. Yo loro. Yo. Heeh. Dua. Wes. Kuwi. Oh, karo iki lho, Jo. Tomat. Tomat yo perlu. Perlu. Oh. Tomat kasih 3 aja ya. Heeh. Iki guring-guringan iki Mas. Wes tenan. Ya? Wes. Kowe nggowo anu perang? Wes. Kunir? Wes. Wes, Mas.
Salam ya. Tuku sabu. 40. Ya, ini untuk manak korupsi tekor. Aku tekor, Mas. Iya, aku. Iki yo perjak. Iya ora. Iya ora apa-apa. Lho, Bos. Berarti 35. Gonjong barang apa tuh salah. Masak apa le kene? Masak daging. Apa golek kurma sini. Tekone Ini, Mbak. Monggo, Mas. Monggo, Mbak ya. Iya, nanti sak pan. Bulah, makan. Jeruk sak bongko. Japet jam. Ya ora sak bongko. Kilo piro? Oh, anak sak bongko tenan ijo. Lah mano to? Iki kakean yo. Iki monggo pakan wedhus. Yo wis kok. Ngombo kek ya. Keri mau. Langsung wis kurang mau. Lase wis gowo, Bos. Enggak ya. Korupsi ya tinggali ya. Lah yo modele lho kok. Oh. Daging kayak Israel, kayak sitok. Mosok wis sering. Iya lah. Ya. Masak Mayu. masak Wes, ayo. Wes yo. Ayo ayo. Pun, Mbah. Iya, iya, hati-hati ya. Monggo. Kurma Arab. Monggo. 35 karo 2000. Blonjo 37. Ini iki kok balik mulih neh, guys. Konci warung kegowo mobil. Golek kerupuk ya? Yo kerupuk boleh. Kerupuk. Kita beli kerupuk dulu, guys. Di ana pemon. Guys. Oke guys, kita lanjut perjalanan dulu. Kita mau balik ke Merah lagi, soalnya kunci warungnya ketinggalan. Wes kuwi wae. Yo, maksudnya iki sing lingkarane gede lho. Ya, nek ora enek obong pisan. Dodolan kerupuk kok ora enak. Oke guys, kita mencari lokasi untuk masak-masaknya dulu ini. Wah, panas kabeh. Cuaca ini panas sambat, hujan sambat. Dari pepohonan yang rindang. Akeh jane sing tapi kok ini sing angel. Go barangnya dong. Sekali nang mobilnya datang. Tanggone. Ini kita lewat persawahan guys. Udah kayak ngarep ke adem kita mah. Hah? Masak ning ratan gak oleh mau? Panasan kok ora. Lah kuwi ratane adem. Yo ora iso. Enak wong lewat mobil. Jalan lumut. Ono wis jas ta? Hah? Ono ae. Yo, Bra. Kan raja. Yo, Rotem. di situ. Ya nggak apa-apa situ. Itu apa sana? Mana yang mana? Dulu pojokan kono. Ya jalan pojokan kono nek. Kono apa? Survei sih guys, angker konten masak iki ngene iki. Kita juga nyari tempatnya. Lah aku mau malah cocok. Kono lho. Lah ya kuwi.
Ndi an? Iki. Iya. Iya, Pak. Beti, Cuk. Bet apa aja? Oh, bet Cok. Banyu nang le. Dia aja kono Sik, bet sik, ora. delok sik. Tak delok sik mau. Ya. Kita cek dulu guys ya. Ora ketok. Pas cocok iki mau. Street ki. Duh. Tak cross sendalku hilang. Ayo on, cek sik on. Wes ki. Oke. Mbak Citi ra ngaruh. Siti ora apa-apa. Engko di apa di Para rene lho, para kene pokon. aman ya. Wes aja bantah. Wis pinuk ki. Wes. Iya, Pra ning kene lah. Ya. Ora apa-apa aja diurak-arek. Ayo, Cuk. Bakene. Mas Mut. Yo Praja. Heeh. Wes ki. Wes ya. Kita keluarkan dulu barang-barangnya. Barang-barang ya. Oke guys. Ayo mau. Ayo guys, kita mau mengawali konten pertama ini dengan masak yo. Tadi udah belanja, kita keluarkan bumbu-bumbunya dulu. Bumbunya udah lengkap semua mau ya ini, Mas. Nah, duit ini tasnya di benggap. Ke mobil. Cin keras ya kok. Tak kiwa bar. Ya. Iya, cangkem. Nah, iki Kayak meja on kok. bumbunya wis lengkap banget nih guys yo. Oke lagi. Apa aja udah ada ini, kalau nggak enak pokoknya nggak mungkin sih mau Gak ya. mungkin lah. Udah pasti enak sih yo. Pasti, Bray. Ih. Nah, langsung aja guys. Petek-petek, Kita Kek. kupas-kupas ya. Kale bumbunya akeh sih kan. Kupas-kupas. Iki gue nganu on. Yo Wah, bawang katene pecahane gampang. Mosok sih. Kok iso? Kene wis suwi guys ora masak. Suwi ra masak yo. Iya. Kuangan masakan guys. Ya aku sih ora kangen. Kamera kok mati jare apa? Kepanasan aja jak ning alam. Lah HP ini mau kendi? Iki ning kene ngisor. Dibujuk gonjang-gonjong oleh. Kenapa? Masakno nih. Kena virus gonjong mania. Sinyal anak ono iki sapa? Kok ngaku ki menyalahkan diri sendiri kok. Wah, gonjong. Gonjong iki wis. Sebutane ono. Gonjong. Kita itu semua teman, saling membantu. Ono iki berloro guys, loro kok ndekne. Janiku. Ambek sirahku ngeluh. Kena di gambloki Ora apa? luar kene. Kamu Lu dipek. betul rokok lo. Gak ora kene yo. Kowe sing dipen ndi on? Iki Tiba kok apa? sepeda motor. Urung diji kok pene. Nganu, soalnya kan wis patah ke loro. Loh, berarti pernah patah terus patah pernah nih? terus biyen dijupuk to. Terus akhirnya STM kae celakaan neh. Asu kire. Tanah liat. Asu. Bayi-bayi ki asu sese. Ya bos. Kok mambu. Ngene wong masak kok ero ae. Masak lho. Aku anggere mampu selenting amis-amis sithik meng rungu. Angger masak enak kok mesti mambu e. Lah kok ora parkir nyapa? Kenapa? Kok ora parkir? Kok sendekap kok reco saiki. Biasa bos. CO. Oh. Kok roro ning kene lho ha. Kowe ora ora? Ambunemi kok sampah. Jambe. Rela. Mambu. Aroma nem ki tidak bisa diragukan lagi. Selenting. Ciri Selenting khas. koyo Pak Manyun lho. Ya, cocok ya. Kok eroh, pedes gibas kok. Kok mambu nek wong masak mau yo. Aku kok jangan tanya, bro.
siap makan. Iki opo sik? Manyun. Kas Rembang. Dirisi iki. Ora, Ora, blojol-blojol. uta-uta. Gak dirisi ya? Gak. Wani apa ora? Berani sikat. Sikat. Oke guys, kita ketambahan personel baru ini yang 2 bulan vakum gara-gara proyeknya masih rame. Dan ini tadi yo piye, nek iki mau piye? Rame ndik men. Rame tetap. Rame tetap. Oke, alhamdulillah. Alhamdulillah, Bro. Enggak pernah sepi tiap hari. Gak pernah sepi. Omset semakin naik. Makin hebat aja kamu ya Moyo. Ngono ki ndak norgo nih. 3.000. 10.000 ah. Jundakno 3.000 sih ora balik kabeh. 2.000. Kocok jaran. Ya tak kon 3.000 ben ora balik kok. Ojo ngono. Oh, iya, Lagi iya. naik-naik daunnya. Wes Oh, on. hebat kamu, Bro. Kamu tak tugaskan mencuci yang bersih. Yo, engko kae enek apa? Manci, diisi air, kompor nyalakan, direbus dulu. Biar kuman-kuman itu hilang. Ya, iya Oke. tuh. Loden laksanakan. Ready.